Rahayu, wilujeng Bapak Ibu lan sedulur-sedulur katresnan pepanggihan ing cariyos basa Jawi. Kados pundi kabaripun? Tansah katur donga mugi-mugi kawontenanipun Bapak, Ibu lan sedulur-sedulur katresnan tansah kanugrahan, kasarasan, katentreman lan karaharjan. Amin. Ing wekdal niki kula badhe ngaturaken cariyos Alaming Lelembut anggitanipun FX Subroto kanthi ira-iraan klakson macet. Kados pundi lelampahipun? Sumangga sugeng midhangetaken. Donyaning panggung pancen nengsemake. Ing dhuwur panggung, wong bisa dadi sapa lan apa wae. Ing wayah awan, saben dina nglakokake becak. Bengine ning dhuwur panggung bisa dadi raja gung binathara. Mung pawitan brengos nyelaprang ning dhuwur panggung bisa dadi begal, grayak, brangasan. Ngatiman, bakul tahu ning pasar Krempyeng Dukuh Dagaran wis tanek munggah panggung ketoprak. Senajan mung ketoprak kampung kang durung mesti sesasi pisan pentas. Wong lanang umur 35 taun iku pancen kilenan darah seni saka bapake. Surasa bapake Ngatiman saben dinane minangka buruh angkut junjung neng pasar gedhe. Bengine dadi aktor pengpengan ing ketoprak tobong Wahana Budaya. Duweke pengusaha kondang Wahana Lukita. Wis 8 taun Ngatiman anggone nguri-nguri lan nglestarekake ketoprak. Gabung ing paguyuban Muda Kencana. Ketoprak kampung kang ora saben bengi pentas. Mung adang-adang menawa ana sing nanggap. Ing sasi Agustus kena diunekake Muda Kencana laris manis. Kerep nampa job kanggo ngramekake pengetan 17 Agustus neng kampung-kampung tangga desa. Ngatiman pinaringan rupa ganteng. Pakulitane resik lan wasis ngobahake lambe alias micara. Ora aneh menawa dheweke asring didapuk minangka role lakon. Didapuk dadi satriya bagus utawa putra ratu. Kadang malah dadi raja. Nate Sutikam bojone Ngatiman protes. Mbok yen main ketoprak iku baline ora wengi-wengi. Wong esuke isih kudu kerja dodolan tahu. Nek mung entuk dapukan dadi bolo dupakan, metu sedhela terus mati, ya bisa mulai sore, Mak. Kandhane Ngatiman. Lah aku mesti didapuk dadi rol, C. Nggonku metu ing panggung mesti nganti sarampunge ketoprak. Yen wis ngono, Sutikam banjur trima meneng.
rumangsa kalah pamor. Dheweke nglenggana menawa Ngatiman mono seniman kondang mligine ing kalangan pandemen ketoprak. Selagine dheweke mung buruh umbah-umbah ning tangga kiwa tengene. Sawetara wektu kepungkur, Sutikam gembyeng karo sing lanang. Cemburu. Jalaran ana saweneh sutresna ketoprak, rondo anak telu lirak-lirik marang Ngatiman. Kabar sing keprungu, sruwing-sruwing mau kuwawa gawe murup dadane Sutikam. Sutikam ngamuk punggung. Beja dene Ngatiman iku wonge sabar, ngemongan, dawa ususe lan jembar dadane. Perang Bratayuda Jaya Binangun mau ora kedawa-dawa, bisa disidhem. Percaya marang aku, Mak. Mbok Tomo rondo anak telu kae pancen wong edan. Ora genah kekarepane. Ora tak langgati. Jeleh dhewe suwe-suwe mundur teratur. Guneme Ngatiman karo ngelus-ngelus rambuté Sutikam nalika kekarone lumah-lumah neng amben. Atine Sutikam ayem, ora let suwe, les. Sutikam keturon, napase senggar-senggor. Wengine wis nglanjak para esuk. Arlo jining Ngatiman nuduhake angka 3 nalika ketoprak muda kencana rampung pentas. Entuk job saka tokoh masyarakat ing tangga desa kang ngluwari ujar. Syukuran merga anake ketampa dadi PNS. Mudhun saka panggung, Ngatiman banjur tumuju kamar rias. Lukar busana keprabon, reresik awak terus salin penganggo sandangane dhewe. Jaket sing kemlumbruk dienggo keri dhewe. Agan marani bendahara paguyuban saperlu tanda tangan. Banjur nampa amplop cilik isi dhuwit sethithik. Sok ngono wae Ngatiman ora ngresula. Aku ora ngoyak pituas utawa honorarium. Kanggoku bisa melu nguri-nguri seni ketoprak ya kesenian tinggalane leluhur kita wis seneng. Neng panggung aku nemokake kabagyan lan kemareman batin. Ngono ujare Ngatiman nalika diwawancarai dening jurnalis koran lokal. Bubar nampani amplop, Ngatiman jumangkah menyang pelataran saperlu njupuk sepeda motore. Kok bersalaman karo konco kancane, sepeda motore terus di starter. Reng. Wong pirang-pirang podo sowang-sowangan mulih. Ora kaya padatan, embuh jalarane. Ing para esuk iku atine Ngatiman ora jenjem.
Ujug-ujug dheweke kelingan kedadian ning Bulak Terong seminggu sadurunge. Bulak Terong mono dudu lahan kanggo nandur terong. Neng kono blas ora ana tanduran terong. Mung wujud tegalan amba. Tengahe tegalan ana wit randu alas gedhe ngedang krang. Dhuwure 40 meter. Kiwa tengene wit randu tinukulan tetuwuhan ora produktif. Antara liya wit talok, waru, duwet lan sapanunggalane. Nyigar Bulak Terong ana dalan limitan ambane 2 meter. Godheng wong akeh, Bulak Terong kono angker. Ana lelembut sing manggon ning wit randu alas kuwi. Mecaki dalan limitan tengah bulak, awan utawa bengi kudu uluk salam. Njaluk idin marang sing nguasani papan kasebut. Uluk salam yen numpak kendaraan bisa kanthi ngunekake klakson. Dene yen mlaku sikil cukup omong "Derek langkung, Mbah," utawa ngucapake "Assalamualaikum." Gelem ora gelem saka papan pentas ing para esuk iku, ngatiman kudu liwat dalan limitan tengah bulak. Yen kepengin nyimpang uga bisa, nanging kudu ngalah luwih adoh 5 kilometeran. Kedadean seminggu kepungkur neng Bulak Terong isih cetha neng angen-angene. Ora dumadi ing wanci bengi, nanging ing wayah awan nalika srengenge padang ndrandang. Wektu iku ana tukang golek endhog semut ngangrang keblasuk mlebu ning Bulak Terong. Gandeng wong saka papan adoh, dheweke ora ngerti menawa Bulak Terong mono angker. Ora uluk salam, ora njaluk izin, pawongan mau tlunyak-tlunyuk ngepek endhog semut ngangrang. Susu semut ngangrang disenggrong nganggo pring. Lagi katrem nyenggrong susu semut, ngerti-ngerti ning burine ana swara ngeses sora. Memper unine lokomotif uap jaman biyen sing suarane jes jes jes. Tukang golek endhog semut ngangrang njundil kaget. Nalika noleh memburi, dheweke nyumurupi ula sing gedhene sakwite krambil gading. Dawane 13 meter, samapta nguntal malang dheweke. Ora nganggo mikir dawa, tukang golek endhog ngangrang kuwi mlayu sipat kuping. Piranti kerjane ditinggal sebrung. Tekan poncot desa dheweke ambruk ora eling Purwa Duksina. Ditemokake dening Mbah Kaji Sismarsudi sing mentas salat luhur neng musala cedhak kono. Ditakoni werna-werna, banjur bisa cerita. Bejo, sampean ora dicathek. Ula mau dudu sembarang ula, nanging ula siluman. Empun, sesuk malih ampun dibaleni nggih. Ngendikane Mbah Kaji Sismarsudi.
Alon-alon Ngatiman mecaki dalan desa sing tumuju omahe. Kaya kebu nggeret luku ing pesawahan, sepeda motore ora bisa mlayu banter. Lakune menggak-menggok kaya ula nglangi, ngendani jeglongan. Dalan kono pancen akeh jeglongane, aspale padha krowok. Ngatiman budidaya nglalekake kedadean sing dialami dening tukang golek endhog semut ngangrang. Nanging ora bisa, kepara malah saya ngalela neng angen-angene. Ora krasa 100 meter meneh mlebu Bulak Terong. Dheweke siaga ing gati. Samangsa tekan sangisore wit randu alas, jempol tangane siap mencet klakson. Mung ing itungan menit, lakune Ngatiman tekan ngisore randu alas. Jempol tangane age-age mencet tombol klakson, nanging ora muni. Loh, kok ora muni? Semprul, dasar pit motor tuwek. Grenenge Ngatiman. Bola bali dibaleni anggone mencet, tetep wae ora muni. Ngatiman bingung. Klakson sepeda motore macet. Iku ateges dheweke liwat tengah bulak, ora uluk salam marang sing tunggu papan kono. Lagi mikir-mikir ngono, ujug-ujug mesin pit motore mati. Agahan dheweke mudhun saka sadel. Sepeda motor digoyang ngiwonengen, isih keprungu pating krupyuk. Ateges bensine ora asat. Nuli busine diresiki. Nalika di starter, reng, mesin muni. Ngatiman lega tanpa upama. Terus wae nyengklak ning sadel. Mlaku entuk 2 meter, mesin sepeda motor mati meneh. Murup mati, dumadi nganti kaping 7. Ngatiman kuwur, sewu rasa campur bawur. Anyel, mangkel, getem-getem, eram, gumun, setengah wedi, kesel lan ngantuk nglumpuk dadi siji. Ora ngerti apa sing kudu ditindakake, Ngatiman lungguh delek-delek neng kayu garing sangisore wit randu alas. Sepeda motore ditokake ngono wae ning cedhake. Awake disendhekake neng wit randu alas. Saking keselan ngantuke, ora krasa les. Ngatiman keturon. Gragapan tangi nalika krungu pitik jago kluruk saut-sautan. Pranyata wis gagat rahina. Ngatiman ngucek-ngucek mripate. Kaget dene sepeda motor sing dijagang ning cedhake ora ana. Digoleki ing sakupenge uga ora ketemu. Pangirane pit motore digondol maling. Trembelane maling gragas. Pit motor tuwek ya diembat. Pisuwe Ngatiman ndrindil.
Swasana kiwa tengen wiwit padhang. Ora sengaja sirahe Ngatiman ndangak. Ladalah dheweke weruh sepeda motor kluwus duweke medhangkring ning pange randu alas. Saka lemah dhuwure 12 meter. Amat Sangiban bakul pitik ning pasar Krempyeng dagaran liwat. Arep kulak dagangan. Gumun weruh esuk-esuk Ngatiman wis neng kono. Ditakoni bola-bali, Ngatiman ora wangsulan. Praene kaya wong bingung. Mbasan didedes lagi omong karo tangane tudang-tuding menyang pangerandu alas. Amat Sangiban weruh sepeda motore Ngatiman medhangkring neng kono. Dheweke langsung pono menawa Ngatiman lagi digojeki dening danyang randu alas. Ora sida mangkat menyang pasar, Sangiban banjur sowan Mbah Wiguna. Mbah Wiguna sesepuh dagaran. Disuwun pambiyantune kanggo ngudari perkarane Ngatiman. Ceket-ceket piyai sepuh sing ngerti barang-barang gaib kuwi tumandang gawe. Mbah Wiguna banjur rembugan karo danyang bulak terong. Ora keprungu barang ceblok, ngerti-ngerti sepeda motore Ngatiman wis ngadeg neng isore randu alas. Baline Ngatiman ora njujuk omahe. Sing dijujuk malah Truna Jaya Motor, servis sepeda motor duweke Truna Tukiman, kanca kendele. "Kang, sepeda motorku iki tulung dandanono. Klaksone macet," ujare Ngatiman. Judel mekaten waosan saking cariyos basa Jawi. Mugi dadosaken panglipuraning penggalih. Cekap semanten kula nyuwun pamit. Matur nuwun.